Ada tuh pandai lucu. Ya luar biasa. Layan. Ayo. Leren Mas Gareng iya le, Truk. Leren ora ketang nggur sak kemprangan. Iya. Leren dibakok Leren. Bareng penak ora melu ning Dwarawati ning melu gara-gara. Yo karepen jangkep wong telu kok le. Mangsane apa ya? Mas Gareng Dik Bakung aja padha berdondi, gitu. Saderengipun ngaturaken panuwun, gitu. Saderengipun ngaturaken tetembangan ingkang maneka warna kang sarta ngaturi para-para mbak-mbak kang sarta adik-adik pesinden sumrambahipun. Menika diarani mbak ya mbak kula, diarani ibu nggih ibu kula. Ibu Lucy Brahman. Ayo. Dadi seniman iki kula gumun setahun jembleng serendeng kalian Mbak Lucy Brahman menika. Wit jaman kula alit nganti tekan semprene niku karirnya itu iso stabil ngono kok. Ayo tetep laris, tetep moncer di dunia YouTube memeriahkan panggung wayang itu. Ayo. Iso awet. Priyayine ya tetep semono bae. Wis biyen aku isih SMP ro Mbak Lucy nganti tekan seprene ya priyayine ya ora owah ya tetep semono postur tubuhe. Lah ya ngaturake panuwun le, ngaturake panuwun ngambali atur kula wonten ing ngajeng kula mau. Anggenipun dedaupan nggone nggih ing antaranipun Kang Mas kula. Kang Mas Arifanda kalian Mbak Vina. Lan Sokibul Hajat Pak Iswantoro, Pak Kades lho ya, Pak Kades. Lurah Desa Ketawang. Ayo. Ngaturake panuwun, Pak. Upama ora diparingi rejeki bengi ya leren mrongos ning omah. Lah iya. Mula kudu disyukuri ya lho. Aku jan seneng. Nek wis nyambut gawe karo kanca-kanca iki. Wis bahagia atiku. Ning omah ora nek gawean yo nggur tenguk-tenguk. Ah monggo ning omah saiki aku wis ora ono kancane. Masku sing ngangka siji wis dadi dosen ning isi Solo. Sing loro ya wis omah-omah. Wah aku ya mati urip ya nggur jagongan karo kucing ning omah. Ya ora apa-apa le, ngono kuwi tetep disyukuri. Aku tetep syukur Neng. Ora apa-apa malah iso ngrumat wong tuwa. Malah iso njaga wong tuwa. Totalitas waktu untuk berbakti kepada kedua orang tua birrul walidain. Amin. Luar biasa. Nek wis menikah ki mergo wis rampung sing dadi kewajibane wong tuwa, wong nek wis palakrama kuwi tegese wis wani mandiri pribadi ora menggantungkan kebutuhan karo wong tuwa. Oh ngono ayo. Kula iki kaya Mas Vandra, Mbak Vina iki wis wani rabi tegese wis gugur kewajibane wong tuwa anggone tumrap anak, ya toh? Dadi wis wani mandiri pribadi genti ya kuwi ing antarane pinanganten paring pisungsum karo wong tuwa. Ngono ya, ayo. Dan yo, saiki kakan gunem tanpa guna iki mau ana sing nyuwun, sing urung den pinangkani niku nggih menika kelinci ucul. Ayo. Larasipun barang. Aku kepengin ku anu sih. Pertama, dadi hati sih bablaske ramban keloro kelinci ucul. Ayo. Aku mau jan wah lenengan itu silain janji sore ora metu lho. Iso enak ayam. Naseru. Ayo. Dalam weteh jan leh bes kapilih anyir.
Niku bis kape Mas Heru mawon niku entek 1,5 juta Mbak Lucy. Iya, disempen karo. Barang Mas Heru, merdeka. Ayo. Nggih, ngene tibake dadi ati sik, bablaske kelinci ucul nggih, tembange. Iya. Monggo bawane bebas penting barang. Iya. Kelinci ucul yang mboten napa-napa, nggih. Heeh. Aduh kelinciku Mas Irman sineman yo sawi ora ngene. Itu kan semut jos yang lanjut mangka iku dadi katras nanku bersama Sri ya. Ya, berdua. Ayo. Lagi lah, sendelok kan. Kowe kudune bersyukur lho, Sri kowe tak hadeng di Sinta. Iya. Jadi kali Mas Nanang mawon, Mas. Kowe iki penghinaan, Sri. Wis suwira tetek. Dadi ati mengke ramban kedua nuwun inggih menika kelinci ucul. Yo, buka celut monggo coba kaya ngapa.
Untuk Pak Suwardi yang ado-ado sing saking Surabaya tadi juga menyusul anggota FMA ya Le. Nggih. Mau nyusul matur nuwun ado-adoan Surabaya. Ayo. Yuk lanjut Dik Sinta. Ayo. Tunjukkan kelincimu Sri. Ini lagi. Diteraske? Ya. Izin. Ya. Terima kasih Dik Sinta kalian Mbak Sri Pesek ingkang sampun ngaturaken niki menika dadi ati muga-muga manten lanang karo manten wadon dadi atine dadi sawiji ya. Aja nganti ucul pepindhane kelinci ya. Anu Mbak Yupi kali Mbak Ranger yo berdiri semua berdua ya. Ngirit mancing delak mongso hambujung manci lho bubar iki Mbak Lucy, Mbak Dinku top ya. Yuk duduk ya.